Aku takon karo kowe Senjaki mati. Lho, kapan kok orang layati? Lho kowe mau ki rono ngopo? Kuwo lah semen dawuhe Senjaki patenono. Aduh, salah tampa man. Citraksi mrono ana kewaci entekno. Senjaki ya nyuk. Kok kewaci anggemu Senjaki patenono. Wah, salah tampa man. Minta maaf. Kuwaci sak angkringan klontek kabeh. Sing bayar sapa? Ambuh kok. Kok kula ditagih sing dodol ya ora semawur wong kula entuk dawuh saka sampean. Dadi jebule kon mateni Senjaki to? Heeh. Mbok mudar nek wani. Susah. Kurawa pirang-pirang kok blas ora ana sing modhok. Ora ana sing iso ngalahke